Sinono. Semanding. Apa ta anggere ngono lho, Pak? Alise. Cokot cangkemmu. Sinonoan ngendi? Hah? Sinonoan. Sinonoan. Sumatera Utara goblok Petro. Anggepmu cerak, nyabrang segara segara Minangkalbu. Ayo ora kok mok anggemu muni rae kok guyu. Nggih. Rasa kang samar. Nggih. Tresnaku gundul. Sundul wiyati. Nek kebadur sundul ki ora tresna kepiye. Pasaku kaya wis semanding. Apa ta anggere ngono lho. Lah lho ya karang ciri khase ngono. Liringene trekang wening amung tansah talaleke. Kamu melu ngono lho. Oh, lah iki karang ciri khase Wahyu kon ngono ki ora iso, Wahyu suarane gerok kok. Upama mentita ya ming mentita. Ora nganggo ora maksude ora nganggo mendesah-desah kaya kowe kuwi. Lam-lam nguji wate nang geger lati acinjet alise. Ngilangke Sritenan nang pasir jiwate nang geger lati acinjet alise. Ayo wis apik iki senengane ki moda iki wis kono wis lahir batin proporsional totalitas tutorial paido senengane ayo dirungokke wae liringene trekang wening amung tansah tak lalekke. kene wedi ngono e. Wedi aku. Apa itu? Ketularan ta? Wedi. Hei, sing krungu kanca-kanca. Aku iki mung muni wedi e, kene wedi. Wis yo jajekke. Dadekke yo jajekke ayo. Kae ndon asem e. Tak cekel pinggire iki nyoblos to. Ngentop, Pak. Ngentup denda mau. Tak entup kapan-kapan. Metu gedhe. Jane. Wis sapa sing ngirim iki? Kiriman. Heeh iki. Wondo. Ya, monggo. Wah. Terus apik. Galang. Mbok ora ganggu sik to. Ayo, aku kene ngematke suaramu. Liringene trekang. Amuk. Among tansah. Wah, ada. Among tansah. Elisake ternyata ora mung podang kuning nih. Ali-ali ya apik. Heeh. Gadekke ya apik. Ayo. Gadekke ora. Gadekke ali-ali maksude. Ayo, Mbak. Tatin. Heeh. Wah, aku
medeni. Ah iya. Tatine nek digarap saiki ora guyu ning lemengoy alon tur piye sinis. Heeh. Nah tak dunekke apa ning kok sirahe nganggo remote bae saiki. Ayo. Ayo. Jemenang, Pak. Heeh. Ayo bubari ya. Maksudnya Bubari ya kan nggon TV lho. Duh, kok ngono, Pak. Mana? Heeh. Bu abo. Bubari sekalian bubari ya. Bisa. Ya. Apa? Yo, kowe arep nembang apa? bingung ya, Pak. Nah, ulale wis mung tergantung karo tembang-tembang saiki ora gelem ngapalke tembang-tembang biyen. Monggo tembang biyen ki apik-apik kok. Ali-ali sing ditembangke Elisa mau apik. Dadi ati sing ditembangke Wahyu ya apik. War apa kowe? Ngejiwat. Ngejiwat. Jumrat. Bakal duren. Ngujiwat. Ngujimrat. Ngujumrat. Ngujumrat. Yo, bawani sik. Ora apa-apa, penting iki yo arang-arang metu ngujiwat iki. Nek wis gelem metu ya apa? Napa? Ngujiwat ki penak nek wis gelem metu kuwi. Ya ora ngujiwate. Nah, yen anggegat lati. Kecokot cangkemmu. Yo. Jani Mas Mustika ning apa lho? Mawe rasa ping ati tuturuyuk tuturana. Tetulunga. Tetulunga. Tuturana kuwi. Saka PWKS Sinunukan. Malam ini nonton bareng lagi. Oh iya, Sinunukan ngendi? Hah? Sinunukan. Sinunukan Sumatera Utara goblok Petro. Anggepmu cerak, Nyabrang segara Segara Minangkalbu. Asrama. Esem
Ora. Ayo ora kok mok anggo muni roe kok guyu. Ngilangke. Rasa kang samar. Nggih. Ngilangke rasa kang Sampo. samar Tresnaku gundul. Sundul wiyati. tresnaku sundul wiyati. Ya piye? Ae kebacut sundul ki ora tresna kepiye? Ya. Lam-lamen nguji wate. Mangga. Iki bengi iki tatin jan wah. Pasaku kaya wis semanding. Apa ta anggere-anggere ngono lho. Lah lho ya karang ciri khase ngono. Liringene trekang wening amung tansah talaleke. Kamu melu ngono lho. Oh, lah iki karang ciri khase Wahyu kon ngono ki ora iso, Wahyu suarane gerok kok. Upama mentita ya ming mentita. Ora nganggo ora maksude ora nganggo mendesah-desah kaya kowe kuwi. Lam-lamen nguji wate nang geger lati ajinjet alise. Ayo, wis apik. Iki senengane ki modal iki. Wis kono wis lahir batin proporsional, totalitas, tutorial. Paido senengane. Ayo dirungokke wae liringene trekang wening amung tansah tak lalekke. Wah. Kene wedi ngono e.
Wedi aku. Apa itu? Ketularan toh? Wedi. Hei, sing krungu kanca-kanca. Aku iki men muni wedi gene wedi. Wis yo jajekke. Dadekke yo jajekke ayo. Kae ndon. Asem e. Tak cekel pinggire iki nyoblos to. Ngentop, Pak. Ngentup denda mau. Tak entup kapan-kapan. Metu gedhe. Diane. Heeh iki. Wondo. Ya, monggo. Wah. Terus apik. Mbok orang ganggu sik to. Ayo, aku kene ngematke suaramu. Liring ing netrakan. Amuk. Among tansah. Wah, ada. Among tansah. Tapi kamu dipayu mongcak. Gareng nih. Madadi lagu Mandarin, men. Among tansah. Nyola tanaku tamak. Dene nembang omae kowe reng, gareng. Ya. Tak lalekke nanging terus Nanging terus wecahan. Bekasan. Hah? Bekasan. Wekasan papuntan suwun Mbak Tatin. Sapa? Tenan penjiwaane totalitasnya top. Heeh. Wekasan pepuntonku upamane sekar aja kang si layu Munggahe lho, Tru. Heeh. aja kang si layu Kok malah munggah? Ayo. Slapopo. Top. Heeh. Ya sing pungkasan. Iki wektune blandang lho, Tru. Gara-gara nganti tekan jam pira iki? 9:30, kliwat 5. Iki anting ora usah dawa-dawa lagune. Sing cekak wae. Apa kira-kira sing anting iso nembang mergo iki sinden request. Heeh. Request saka Megazet. Heeh. Ayo Ting, lagune apa sing gampang tur sing cendak? Ya. Napa, Pak? Manut kowe. Langgam tapi. Hah? Kowe kok mripatmu tokno klip-klip barang ngono apa? Dene apik ah mencorong. Wah iya. Asa sok kae Petromak. Alah. Medhit saka bungkus permen kae tok plur-plur ngono. Ora ya. Mbak ya wis ben to terus jeneng bocah kok. Iki bocah iki lagi bocah. Dadi ketika ada apa jenenge sesuatu yang baru dia pengen nyoba. Aku kok mlirik aku kok mah tak goleki manike kok angel ra jamak-jamak.
Piye? Tak goleki manike angel ra jaman-jaman iki manike sing ngendi ya iki kok kabeh kok ting tromplong. Ayo dikai klip-klip kok ya. Ayo, ge maju. Oh, waduh. Nggo kedhep iso mak biar. Sesuk tukokke lampu pitulasan kae lho. Ayo. Napa, Pak? Sakarepmu. Angenteni cukup mboten, Pak? Apa? Angenteni cukup mboten, Pak? Cukup. Apik kuwi angel ra sanggo bawa. Duit mboten, Pak? Rasah. Mbak Agnes? Oh, Agnes esuk isih nyeimen kok. Nggih. Santai wae. Agnes yo lagi meteng rasa dipeksa-peksa. Telo kenem. Sing ngendi angenteni sing gone? Angenteni. Sing piye? Telo kenem lho, Pak. Masa gak eruh? Aku gak ero. Ya apa sih? Gak ero angenteni aku. Aku kulinane hobi mesak kok. Angenteni kuwi. Senes. Sing ngendi? Aku ngenteni. Karyane Pak Mantep. Nah niku Mas. Iya sing angenteni Pak Mantep. Oh, Pak Mantep teko ora dinteni iki. Ya. Pun, Pak. Ya. Aku ngenteni tekamu koyo ngenteni janji tersesane jroning Sembada le mripate diwur-wuri kaca. Apa to, Pak? Suarane ya apik, iya. Pokoke anting iki ya wis saya mundak gedhe, saya rene meneh. Medyeni iki. Nah, mundak gedhe wis saya ketok rupane ning waton aja ngantuk. Ah iya. Nek kantuk jan jebemblek elek banget. Ketok ya, Pak? Ketok mantamu. Lah kok sampe? Aku iki nek ngantuk cangkemmu iso segitiga kae kok. Lah kok jenengan ngemat-ngematke? Mau pas. Lah ngebis mau yo. Ting. Wah. Duh cilaka ta iki. Cangkeme iso segitiga. Lah nek segi 4 piye? Ora. Ha sing apik iki ora nganggo segi. Yo. Kledang
tenang jane sik kurang siji ning ora apa-apa arek wis ben dina celimen nyanyi ya rasa dadak keweden apa-apa ki karo keyakinan heeh tok bayangin aku pirang-pirang sasi bladhek ana kae iki arep nyuwara dhuwur ya gojak-gajeg ning aku ming iso langsung iso langsung iso langsung ngono bae rasa wedi kok kowe wedi sik kok wedi kok barang wis ngrasake Mas rasa nggo gareng kanjingan apa gareng soale gojeke nang ngebis ki elek kabeh jejer sik ngenong karo sik ngethuk wis jan lambene ireng ilate abang ganas lah ya mangga gene ya kuat kok ora tok peksa mengartuman anggere kowe nyambut gawe terus suarane entek anggere nyambut gawe suarane gerok kuwi mergo saka psikisme ngono lho percaya diri lah arep karo percaya sapa nek ora percaya dirinya sendiri ha iya tutu bene ya kuat tok among ati pawi ta luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang saya tuwa iki Mbak Wahyu saiki karo garwane wis merencanakan kesibukan hari-harinya. Ah iya, wingi ya wis do renang bareng. Sing lanang iso renang apa? Oh, iso sing lanang sobone kali kok. Heeh. Sing wedok ya renang. Piyu. Aku nek kelelep piye, Mas? Ora wis to, cetha kemambang kok yakin wae. Meneng, anteng, wis ngerti-ngerti mumbul dhewe. Oh iya. Yen angel ka iki sapa ngene sapa iki cedhake kok pamer le duwe HP kancane ya duwe kabeh ngono kok di tan kena
kei jaipong kowe rasa kuwatir yo. Oh iya. Mergane Wayu iki nek dijaipongke bingung len joget. Wis alusan wae alusan. Ya, men totalitase kena. Mergo nek ora iso joget dikai jaipong iki kok wis bingung gerakane piye. Iya. Engko sing jaipong sing keri. Wah iya. Goleki sing kaya. Iki kancane pancen akeh sing ra mangkat iki. Wis biasa. Rasa mangkat wae ra bayaran kok. Merlu Pak, perlu diteliti iki sebab apa ora mangkat. Ya. Suarane ya isih ajeg kaya mbiyen. Mbiyen tau juara lomba Wiraloka. Wis tau to. Wis aku wis ngono wae kok jak ngapusi kok emoh. Jak ngapusi kok emoh. Oh, Agnes Dek sing wis tau. Heeh. Ya, tak kira keling aku Wahyu. Nek bojone mah wis tau juara Wiraloka wis tau ya. Pun. Yo. Matur suwun ya pamundutan saka Ibu Sugiyarti sing kepareng bengi iki mempersembahkan wayang Climen kagem ulang tahun menyanipun garwane ya ki Bapak Agus ya ke-60. Muga-muga langgeng ya ning. Oh, ora mung langgeng ning barokah kawilujengan, katentreman lan uga barokah kesarasan. Amin sing dijaluk ya kuwi. Oh. Arep ngaturke apa meneh? Ayo sapa jenenge gentenan ya, Tru? Ya, men sing di-request ki sapa mau? Anteng terus Elisa karo Tati. Ya. Elisa sih kon nembang. Ya, Sa. Ki bebas iki kowe ora podang kuning wis kaya jelih nembang podang kuning.
Anggere risan podang kuning kali sapodang kuning. Ha ta ngrasake ta? Ha iya. Sing do seneng sing do ngrungokke sing do ndelok. Ha iya ning sing nglakoni kadang kala sok nganti jenuh. Ha iya. Iya, tapi Pak De Didi Kempot kae ra bosen ya nyanyi pamer bojo terus ya ra bosen ya. Ora bosen no, bayarane oke kok. Nggih niki wonten saweran Pak Seno. Saka Dari Boloseno. wah Boloseno ki sapa ta sing ngebasi kok kaya ngono. Padahal nek ndelok rupane iki jan Dari Boloseno, lagunya bebas. oh ya. Ya, nyawer 1 juta. Wah, oke lho iki do kendel tenan Boloseno. Ya wis ora apa-apa Mugi mah. ngerembaka, harapannya Boloseno makin banyak. Makin banyak. Ya. Ya, lagunya ini aja lah Ali-ali. Ah, nganggo sing rada beda-beda ngono iki seneng, sing arang-arang metu. Ya. Buat Ibu Su Giarti. Giarti dan Bapak Agus. Ya. Mangga. Ali-ali. Ali-ali kene ora saben wong iso lho, cengkoke angel lho, Tru. Ah iya. Engko ya Tatin ya nembang beda apa, misale burung kakak tua apa-apa. Apa jeneng ampar-ampar pisang. Heeh. Terus si Anting nembang apa jenang grempol apa. Jenang kula kleli aja niki soleh kula aja dianggap sepele Iki kok tak diaturke sik rombongan penabuh sing arep rabi terus. Kowe ana apa? Wonten Pak Sinten, Pak. Kowe lah sih sampun di sing nekel apa ya? Siter. Waduh. Mulane Arep daup asta lumiat entuk Diah Ayu majalah. Lho. Kok entuk majalah ki piye? Adake seneng karo gambar nang majalah kok. Ya. kula batana melu Karena ora mangkat. Tak kira nek nesu arek aku tau nek blasteran biawak karo ular. ya sia-sia lho. Heeh. among ati Tansah nggon deli yen dadi lara kelo sakit rinten dalu ketok-ketoken kewala. ketok-ketokan kewala nganti yanti besok apa bakal bali Padahal mbiyen sing dinceng Bima iki kowe lho, Sak. Happy to Bim, mbok terang-terangan. Wis saiki tak omong. Nek seneng ki ngomong Rasa sok isin. Heeh, aja sok isin. Nek ketemu ya langsung mripate ketoke ndelokke mbasan ditelokke langsung madhep rono. Kowe sok malu tikus. Malu kucing ngono. Tau kon gaweke layang ya aku. Apa, Pak? Gaweke layang apa piye? Pak gaweke layang dingge. Diam-diam. Iki sesuk kanca-kanca nek kowe rabi ora gelem do nabuh. Arep do nyinom.
Yen Bali. Oh, tak kira udah selesai. Yen bali bejo kula. Ayo ora cocok kaya Elisa we arep doktor gelare kok. Kowe ming SSM. SSN Bimo iki lulus ora we isi iki Bimo. Lulus sarjana seni. Apane ora arep ngepeli saiki sekolah meneh. Sekolah SMP meneh. Dadi titele iki padha. Ha iya. Wis ya SD, SMP, SMA ya wis 3 kok SD. Wis S3. Arep ngepeli sa. Ya ora apa-apa wong iki di penjangka iki mbok menawa jodoh iki di tangan Gusti kok diastane Gusti kok. Andale cek gathuk. Lah dadi piye ayo? Oh, modal kowe. Ah terus majalahe nggo ngapa? Aku nek ndelok majalahe bengi. Karo ungkep-ungkep ngono. Ya. Ngagema ali-aliku pamrihe aja ali marang aku nadyan kula boten melu besuke ngelingono mat-matan ya. Neno monggo pilihanku mepet biru patrihe presunesta engkang wani kalau kondisi hatiku wah ya marem iso ngetokke tembang liyane ya syukur dipidhangetake piyai akeh. Oh Elisa ki ternyata ora mung podang kuning ali-ali ya apik. Heeh gadhekke ya apik. Ah iya gadhekke ora gadhekke ali-ali maksude. Ayo Mbak Tatin. Wah aku medeni. Ah iya Tatin nek digarap saiki ora guyu ning lemengoy alon tur piye sinis. Heeh. Nah tak dunakke apa ning. Oh sirahe nganggo remote bae saiki. Ayo.
Ayo. Jemenang, Pak. Heeh. Ayo bubari ya. Maksudnya Bubari ya kan nggon TV lho. Duh, kok ngono, Pak. Gimana? Heeh. Bu abo. Bubari sekali kan bubari ya. Bisa. Ya. Apa? Ayo, kowe arep nembang apa? bingung ya, Pak. Nah, ulale wis mung tergantung karo tembang-tembang saiki ora gelem ngapalke tembang-tembang biyen. Monggo tembang biyen ki apik-apik, ali-ali sing ditembangke Elisa mau apik. Heeh. Dadi ati sing ditembangke Wahyu ya apik. War apa kowe? Ngejiwat. Ngejiwat. Jumrat. Bakal duren. Ngujiwat. Ngujimrat. Ngujumrat. Ngujumrat. Yo, bawani sik. Ora apa-apa, penting iki yo arang-arang metu ngujiwat iki. Nek gelem metu ya apa? Napa? Ngujiwat ki penak nek gelem metu kuwi. Ya ngujiwate. Nah, yen anggeget lati. Kecokot cangkemmu. Yo. Jani mas mustika ning apa lho? Mawe rasa ping ati Tuturuyuk tuturana. Tetulunga. Tetulunga. Tuturana. Saka PWKS Sinunukan. Malam ini nonton bareng lagi. Oh iya, Sinunukan ngendi? Hah? Sinunukan. Sinunukan. Sumatera Utara goblok Petro ki. Anggepmu cerak, Nyabrang segara Segara Minangkalbu. Sritenan nang pasir